Saben bengi ya lek kasio lek karti lek mikem lek ricem apa? Lek tri. Lek karnem ibu. Lek tri. Nyawa konang. Awakmu pengen pirsa Pak Tri kang pundi? Nggih, Mas. Langgah wonten paling ujung. Paling ujung. Yang memakai jas krem. Oh, menika. Menika ingkang nyuwun saking gunung. Yen mamajang mung karo janur kuning kembang wae ngasih kuru. Kelunggen punya. Ngetong-ngetong ini pikirannya abot. Kuru. Iki kaya-kaya. Sapa? Cilik-cilik ini kita pikirannya abot. Dua tanggungan. Panas udan aling-aling. Capi. Pun Pak Tri ingkang kinurmatan ingkang kalawau ngerasa kelangan langgapipun caping gunung sugeng midhangetaken nggih Bapak Tri. Oke, siap. Kok kene? Oh iya. Ndak jaman
langit samping gunung dawuh saking panjenenganipun ingkang kinurmatan Pak Tri. Hanyaringi rawuhipun sedherek-sedherek lar gegen saking panjenenganipun Paman Bupati ingkang medharah hina menika kantor ben kewal rawuh. Pun sejak kathahipun ngantos sampurna dengan bicara materi pepanggihan darah hina menika sinambi mirsani Dias Ayu Widyawati kang parang suara. Tegese jeneng campur sari iki apa ngguna? Sampar angin lho. Lah iya tegese. Samparke kan nek umpamane ngene to. Samparke guak lah, guak wis. Oh, guak angin. Guak. Heem. Ora ngerti kedhe. Apa ora ngerti? Sak durunge acara iki mau lekas, yogane do kerukan kabeh ya iki. Lah piye? Ya sampar angin iki mau. Oh, berarti inisiale tuh. Aja mbok cetake. Iki piye? Aku krungu-krungu enggal kukut nada. Oh, ki mau wis, ora sida, Dik. Ora sida, ora sida kukut. Ora sida kondangan. Dadi kondange mung sampar angin ki mau. Ya muga-muga ora bubar ya, Mas. Amin. Amin. Muga-muga aja kompak ngene iki ya, Mas. Ya gole iki, Dik. Iki. Iya. Pimpinan yo tergantung pimpinane, Dik, no. Lah iya. Pimpinane iki lho, sapa iki mau jenenge, Dik? Batoro. Tara katong. Yo, ditutuk dari rumiyin, monggo.